Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mahabbatan wa hubban wa shauqan wa izzan bih. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Malik rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bidaraini amin. Thumma kaifa ja'alahum ru'usa syuhada fil jannah abadal abid. Ini fama qalu ilan qala amanna bi rabbil alamin an sidqil qulub sangka temening piro-piro ati. Kaifa kopila hale kepi kopila lompo Gusti Allah humring aladina sing ayat bahwa habalan Allah mungkin sing dikersake maringi pengapura lahum maring alladzina
jami amas kabiani berkoro salafa kang wis disik apa mah artinya apa ini nereske tempat nereske pembicaraan sini bahwa tukang sihir piro pirang-pirang tukang sihir piron sing banjen dikerahke karo Fir'aun merangi pangeran merangi Nabi Musa. Tapi ketika mereka melihat ayat yang dibawa oleh Nabi Musa, langsung amanna bi rabbil alamin. Walam yadkur annahum zatu alayya amala. Mong iman kalau tak urung sembahyang, urung apa-apa. Iki disebut dengan Al-Quran dengan sebutan yang berulang kali untuk memberikan sanjungan aleman pengalembono nang ngomong padahal belum ngamal apa-apa mungkin aman nabi rabbil alamin pirang-pirang dosa sing gede sing cilik sing wis tau dilakoni wa farohalahum bi imani sa'atin balahdatin hanya dengan iman iman yang belum lama iman yang sekejap kabeh dosane tingapura fama qulu illan amanna bi rabbil alamin ora ono sing diucapke kecuali itu sangka ucapan itu dari memang kesungguhan hatinya Gusti Allah nampa Gusti Allah ngapura kabeh kesalahane lan nampa imane semaka isa ja'alakum ru'u wa syuhada nalika pihalike bijalan dadek ya Allah ing aladina ru'u wa syuhada ing dadi pira-pira kepolane para wong mati syahid fil jannati dalam swarga abadal abid dalam selawas sing lawas gampangane kafir sejak kecil hanya ketika menjelang mati saja amanna bi rabbil alamin di alam Gusti Allah disebut dari beberapa tempat di Al-Qur'an sing lakon dosa gede sing lakon dosa cilik di ngapura kabeh imane ditompo bahkan apa mereka menjadi kepala nih wong mati syahid zaman semuanya ning swarga sesuk gue ketika saharok tukang sihir mau doiman mbek Nabi Musa langsung Fir'aun memerintahkan untuk memotong tangan dan kakinya dan akhirnya ya dipatenilah disalib bahkan Fir'aun koto aidiyahum ba'ajulahum ba'salabahum Fir'aun merintahkan tukang-tukang sihir siwis belok riu dikon ngetoki tangannya kita isi gila disalib bisa Fir'aun wis ora iso berbuat apa-apa dengan keimanan yang begitu kuat hanya mempertahankan amanna bi rabbil alamin disalib diketoki tangane diketoki sikile dan akhirnya wafat syahidan syuhada jadi orang-orang yang mati syahid dan akan menjadi
pimpinan orang mati syahid di surga. Allahumma. Ayat-ayat ini gitu. Sing iso nggugah ati, aja putus asa mbek Gusti Allah. Senajan paribasane akeh salahe, ini pancen temenan ninggun ngapura lan ngatur keluput. Allah agung pengapurane. Allahumma. Fahadha utawi kicapir mau tingkah sing wis kesebut ku haluman tingkai wong arofa kang ngerti sapa manhu ing Allah wa wahada lan nyuwijake manhu ing Allah saatan ing dalem metu sedelok ba'da kulli dzalika sihri sause saben-saben mengkono-mengkono kesihiran kesalahan jadi tukang sihir wal kufri lan kufur mbek Gusti Allah bantu kesasar wal fasad lan kerusakan lah yo. Selama hidup hamba paribat awet cilik, awet nom jadi tukang sihir, kufur mbek pangeran, kesasar uripe, rusak akhlake. Begitu dia iman aman Nabi Rabbil Alamin ditompo. Jadi wong sing mati syahid ning swarga. Maka ifa monggo halikepe haluman utawi tinggai wong afna. Kangen teake man umrohu ing umure man fi tauhidihi ing dalam tauhid maring Allah. Walayar lenurani ngaliman. Lidhalika kadar mengkuna-mengkuna afna umroh fi tauhidihi ahlan. Thank you.
walayaralan nora ningali sopo man didalika krem tauhid ahlan ing ahli ahlan iku yo gampangane orang terdekat disilai orang terdekat fitnah yang tentunya akhirat gue rusak liane Allah. Nah, saya ingin itu. Kok gue putus asa mergurumu soka gantu so rumah sana rauman itu ngapuro. Bian iku tukang sihir rojo beron. Balane beron. Ya ono ya ini melu beron dalam kekufuran dan kesesatan. Begitu sekali kepeduk Nabi Musa langsung sadar hati ini untuk hidayah bahwa Nabi Musa adalah ada pada kebenaran. We're on sing salah. Terus mengucap amanna bi rabbil alamin. Urung ngamal opo-opo, urung trawean, urung poso Ramadan, urung mangkat gaji, Bang. Tapi langsung memang waktu itu akhirnya memerintahkan untuk disiksa, dipotongi tangannya, ditugeli sikile, disalib dan mati. Apa yang terjadi? Dek nenek jadi wong mati syahid yang sangat tinggi derajat di sisuk ning tuanku. Nggih ngamal amanna bi rabbil alamin. Begitu Gusti Allah menerima tobatnya, begitu Gusti Allah menerima imannya dan menjadikan dia pimpinan orang-orang mati syahid. Nah, bayang noai, fakaifa haluman afna umroh wa fitauhidi. Njur tingkai wong sing memang menghabiskan umur ini untuk bertauhid. Iman nang Allah. Paribasane sangka tauhid sing kenceng mau ngantek ning dunya ning akhirat iku ora duwe pikiran, ora duwe angen-angen, wong sing paling cedhak ya mung Gusti Allah. Es pokoke wong sing cedhak mbek aku, sing nulungi aku, sing paringi rahmat aku, iku ya ning dunya ya Gusti Allah, ning akhirat esuk ya Allah. Bayang main jur kaya apa? Wong sing nggih sedelok wae kaya ngono ditele. Ning swarga abadal abidin. Amantara ana to ora weruh sira Ashabul Kahfi. Ing critane Ashabul Kahfi. Wama kan ulang perkara kanu ana apa Ashabul Kahfi aling atase mah. Rupane apa? Minal kufri. Dadi wong kufur tula a'marihim. Sak dawane pira-pira umure Ashabul Kahfi. Idhqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha. Ono nom-noman jumlahi pitu jenenge maksal nina tamliho martunis nainulis sarobunis dunawanis Falyastad Yunis. Wong pitu iku selama dia hidup iku ya pada saat sebelum akhir itu dia iku full. Ya kaya rajane iki jenenge sapa sih ya? Heraklius. Ya. Dikianus. Dia dipanggil karo rojo jeneng Dikianus. Kuwi Dikianus ki wonge wis pokoke disebut wong sing duwe sikap jabat. Pokoke sewenang-wenang sakarepe dhewe. Bocah pitu mau rod
podo ono goyo kepingin iman ninggalake nyembah reda. Akhirnya dipanggil wong itu. Begitu dengar petik Yanus, wong itu mau itu kamu fakalu Rabbuna Rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha. Ngadek begitu ngadek disemprot karo rajane, kowe saiki wis ninggalke agamaku. Jawab iki Rabbuna Rabbus samawati pangeran kula niki nggih pangerane bumi langit kula mboten nyembah lintune. Waduh ya rahmat untuk tetapi dia melayu terus melebu ning gua itu nak cara Arabnya jenis kahfun ashabul kahfi penghuni gua jumlah itu maksal minal tamriho martunis nainunis sarobunis dunawanis valiastat yunis Kitmir asune. Asune ning jopo? Njogo lawang. Berapa ratus tahun? 309 tahun. Salah sami atis ini nawasda dutisa. Telung atus sangang tahun. Ning jero kuwo. Mung apa toh, ning kono urung ibadah apa-apa kok. Mung ngumpet keimane iku mau Rabbuna Rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha. Ngono wae. Itu menjadi orang kelompok anak-anak muda sing sangat nopo yo. Sering disebut di dalam agama ini, terutama malah diceritakne nanggone Al-Qur'an jadi nam jenenge surah Suratul Kahfi. Jadi apa meneh nek awake dhewe iki gampangane ya ora ketang mbok dong tae opo ya sing ibadah ya. Ya sing gedhe arep-arep. Iki kanggone wong sing wis dosa. Nek kanggone wong sing wis orang lakon itu saya aja nyekeliki, nek nyekeliki aku kalbu iman sepisan langsung dadi wong apik, aku tak balik ora sapa-sapa wis basa-basa sudah modern. Ayo ora kaya ngono, ora salah ngugang dalil mulai aku bolak-balik ngomong. Wal taja'u lan padha ngungsi sapa ashabul kahfi ilahi maring Allah. Ngungsi maring Allah atine lahire ngumpet ning jero gua. Kaifa hale kepiko bila nampa Gusti Allah ing ashabul kahfi bahwa habalan maringi pangapura maring lahu maring Allah maring lahu maring ashabul kahfi tuma a'azza nuli apa maringi kamulyan sapa Allah hum ing ashabul kahfi wa akroma lan yo paring aja paring derajat luhur sini ngluhurake derajat Allahum ing ashabul kahfi wa akramna paring kamulyan Allahum ing ashabul kahfi disambut dengan sangat apa ya penuh kerahmahan akrama itu ikram itu ngene netamu Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo. Sini nek ikram. Penuh apa ya? Penuh kebesaran jiwa. Ki nek menungso lho ya, nek Gusti Allah paring akroma iku yo dimulyakake, dihormati. Sampai Kanjeng Nabi wae iku dingendikake Gusti Allah lawit tala'ta alaihim lawallaita minhum firara walamulikta minhum ru'ba. Kowe nek umpama kowe ndelok dhek ngono langsung blaju kuti
Lah ora butuh jowo kabeh. Lah urip kok 300 sarang taun ora tau potong. Ya ora tau adus. Wo wis wis medeni lah kabehane. Iku ora dahar mboten apa niku teng duwe niku. Cuman untuk apa menjaga kesehatan rogone niku guwa niku wonten bolongan yang tembus matahari. Jadi ketika misal karang niku turu posisine niku wong pitu niku turu ning keturon nganti kebablasan 300 tahun. Nah, untuk menjaga kesehatan supaya ada vitamin D masuk, ada apa ya vitamin D iki vitamin duit kok. Ini anu jadi ngelibak rono, ngelibak rene, akhirnya sehat itu. Mengiman, menyatakan iman sekali di hadapan Raja Dikyanus, terus ngumpet minggu, dan itu menjadi orang yang terhormat. Aku tahu lah tadi, lah cerita ini. Sungguh mukul tengah pura aku. Aku itu. Nek cara Jawa ini duwe jimat. Jimat itu tulisan Ashabul Kahfi. Maksalmina tamli. Maksalmina kok ngomongainu. Maksalmina tamliko martunis nenunis arabunis dunawani fahyasat. Iku siji wektu kan posisine ning isor. Aku salin. Salin sarung. Sarung tak lempit. Tak tumpange ngene dhuwur, dhuwure buntelan sing jerone ana dene niku. Wah, aku diajar karo Gusti Allah. Saampek-ampek. Itulah karena apa? Karena muliane Ashabul Kahfi dalam mempertahankan iman itu. Mula ras pilih. Wong nganggep temenan artine saestu ning iman dek Gusti Allah, Allah akan memuliakan dia. Ya ning donyane mungkin ora patek penak uripe, urip ning guwa dan tidur lagi dan mafat. Begitu melilir iki dia, iki. Apa itu turu? Awak kapan to? Allah wingi bau wingi sore kok. Jawa apel ora iki suasana kok ya beda jajal aku bonjo ning pasar kono nggowo duit iki ternyata wis ora payu wis ganti raja terus raja sing ganti niku mun raja sing iman niku ceritane sampai ana kiai sing ngendika ngeten kowe nek apal jenenge Ashabul Kahfi ora tedas ditenung. Jadi ini kono-kono asu nih dengar tu, ngemplok tentang ini. Ini cerita ke begitu Allah menerima taubatnya hamba yang memang benar-benar rumangsa dosa lan mengiman dalam situasi yang memang dasar ya, karena tantangannya di pateni kok. Tantangannya di pateni. Tapi tetap iman ning Gusti Allah. Nah ini menjadi apa nggih? Ngungilek hati ini dini, ojo-ojo putus asa ning Gusti Allah. Ya nafsu la taqnati. Aku kena ngaji kok cerita kok sing sedih-sedih wae kudu geli lan kudu. Aku mung ngene guru kok ngaji ne wong kiai sapa aku gak ro aku ora delok iki kiai. Iku kok nyenengke kabeh wae. Wong ngendi kok ngene. Cuman ngerti napa mboten namine surah Fatihah. Fatihah niku top. Sanging topi Fatihah, mboten nenten donga sing ngumpuli Fatihah.
Wong sing donga kanthi Fatihah mesti dijabahi. Wong sing kebak utang, pengin nyar utang, dijabahi Fatihah. Ping biro, ping pitu. Nek sing pengen nabi untuk sing salihah diwaca. Ping biro 313. Wah lagi top iki aku. Cocok iki ning ati iki. Pas seneng kabeh. Arep bodo ra duwe duit Fatihah. Bojone ngamuk yo Fatihah. Aduh. Ya Allah iki. Wis terasa sampean wis iki. Ya ngaji ning kene kok pahit kabeh. Sabar kon rimo. Loro ora entuk gresah. Malah HP ora mertompo. Kaing-kaing. Dione-oneke wong ora entuk madoni. Digampleng yo ora usah males, malah kon dungake. Mbek tangga kon api. Senajan tanggane elek. Dadi bagi setiap orang mukmin niku hukume wajib ngurmati tangga. Tangga niku wonten telu. Ada yang punya tiga kuat hak, ada yang punya dua hak, ada yang punya satu hak. Lek tangga duwe hak telu, niku siji tangga, loro tangga niku wonge iman, wonge Islam, tur cedhak. Terus duwe tangga sing gak loro. Dhe'e iman, dhe'e Islam. Ning rada adoh. Ana tangga sing gak mung siji. Duwe tangga ora Islam. Masing-masing punya hak. Artinya kita harus kapakno kapak kudu menghormati mereka. Cilike wong ngurmati niku ngene, nek umpamane sampean ulah-ulah, nek kira-kira umpamane ulahan sampean niku mampu kok tangga, ya kudu engko nek mateng diteri. Sahabat wonten namine sahabat Abu Dzar Al-Ghifari, niku wong miskin niku Abu Dzar Al-Ghifari niku. Dinti dawi kanthi Nabi, kowe nek masak ana dudohe, dudohe iku dikai. Engko nek wis mateng, tanggamu diteri. Nanti Kanjeng Nabi niku ngendika ngeten, bolak-balik Jibril ku pesen soal tangga mbek aku. Nanti aku ku aja-aja tangga iku iso duwe hak warisan. Saking kerepe lek pesen iki. Mula aku luwih gak matur nggih. Islam datang di alam ini sebagai perekat hubungan antara tangga, antara dulur, wong tua. Nanti ono al-jannatu tahta aqdamil ummahat, itu sebenarnya bukan masalah soal swarga ning telapake mbok, itu perekat hubungan antara orang tua dan anak, anak dan orang tua. Man kana yu'min billah fal yukrim jarah, sapa ngiman dek Gusti Allah ya kudu mulyake tangga, ngurmati tangga. Iki ora masalah mulyake tangga, tapi perekat hubungan antar tetangga. Uang sing kepingin dawa umure falyasil rahimahu, nebung sanak aja pedot sedulurane. Iki ngi perekat seduluran tunggal kandu. Intine ning ndi? Bahkan sampai kepada non muslim pun kita juga punya hak menghormati mereka, menghargai mereka dalam soal kemanusiaan. Perekat itu. Jadi ini Islam niki dilakoni temenan karo wong-wong Islam, selesai dunia tentrem pak. Digampleng ora males. Nek ana wong utang kok ora nyaur dibebaske. Kulo ndak mboten saged nyaur utang pak. Niki ajeng bodho mawon kulo dereng saged nembaske sandal lari. Ora apa-apa. Wis tinggal. Selesai ta. Nek padu ora kena tak tagih nganti tekan akhirat kowe. Ayo gulung kumeng, Pak.
Ana maneh diunani mbek tangga mbok sing rasane ning ati ku rasane ngilu apa perih. Ya tak eling-eling nganti tekan akhirat. Wis rasa kayang. Lupakan semua. Nek wong kaya ngene wong iman ndi kaya akhlak kaya ngene pula ya Allah. Ning ngeten iki lho. Islam itu indah itu di sini. Indahnya Islam itu di sini karena menjadi berkat. Lah saiki niku kok wis ora do raket iku antar sedulur, antar kanca, antar tangga, antar anak mbek wong tuwa lha apa iku? Apa Islame wis ora masalah Islame Pak ya menungsane oleh iman ora temenan. Wong mutus selamat kene ora ning kumpulan hadir ning gone acarane bib saya pok bib bidin pok bib lutfi ngono ya apa nek edam kae oh ya ora ada selawatan ya mutus gelem selawatan ya nginang ngene ala napa niku mboten sae to Pak jalapu si jingkat mbah pikir dhewek Ashabul Kahfi hanya beriman dan akhirnya berakhir tidur lama di gua. Kaifa qabila huwa balam tuma'a makram baqal wa nuqallibuhum dzatal yamini wa dzatal syimal. Wakaifa ada malakul khurmah wa albasahul mahabul khasyah hatta yakulu di akramil khalqi alaih lam talat alaihim law laita min birara wa la marita min ru'bah wa bal kaifa akramal kalban tabi'ahum hatta zakaru fi kitabil aziz madrat orang mung ashabul kahfi Pak hanya dengan iman sekali sesaat itu dimulyake Pak pada saat tidur di iring kenganan, diiringi kiri untuk menjamin supaya dia tidak mengisi kemana sih sehat ya. Ngomong itu naik rumah terus, niki dangu-dangu geger niki lonyot. Kue lo ono wong lorong, orang iso miring, rumah niki geger melonyot. Nah mulane harus ada waktu di mana dia harus kena angin. Ashabul Kahfi ya tuh. Wa nuqallibuhum dzatal yamini wa dzatal syimal wa kalbuhum basitun dhira'ayhi bil wasid. Bahkan anjing sering disebut di dalam kitab Al-Qur'an beberapa kali. Anjing ini anjing asu. Guru-guru melok wong iman sesaat iso dadi mulya. Mulane termasuk hewan sing besok ning swarga iku asune Ashabul Kahfi. Suma ja'alahum ma'ahum bid dunya mahjura. Allah menjadikan anjing itu menyertai Ashabul Kahfi ning dunyane dalam keadaan terkekang karena orang-orang iso ninggal ke situasi orang iso ninggal ke dorone wa yudkhiluhul jannata fil akhirati mukarraman dan Allah akan memasukkan anjing itu di surga besok di akhirat dengan keadaan hewan yang mulia. Kowe dadi asu gak apa-apa ning asune Ashabul. Nih niku ngitung mereka ngijik rupa asu. Wah kue kok ceritanya kok gawan. Kok jurta kok warna-warna. Ya mbok. Ayo, awak itu ya. Pokoknya tenang-tenang dalam hati penuh harapan. Mbek pangeran.
Moga-moga untuk kewelasan. Selamat dunyane, selamat akhirate. Tapi makna ngeten iki jangan diartikan bahwa ketika kita seakan-akan selamat ning dunyane penak, itu tidak berarti kita lepas dari masalah. Hidup itu adalah masalah. Masalah bagian dari kehidupan, itu tidak mungkin bisa lepas. Tapi selamat. Tembung selamat niku asalnya ana perkara sing kuwatir kita. Zaman aja ngewat jembatan. Jembatane mung glugu loro, wayang udan sisan. Lunyu turu ra ana cekelane. Namanya terus akhirnya tekan pinggir selamat ta. Selamat itu selamat dari hal yang mungkin celaka. Ora kok selamat maknane bebas dari masalah lir ing sambil kok widudur ayu slamila minyak wilik ning swarga wae. Jadi misalnya mau nis muga-muga le wujud jodon sak kloro niki diparingi ana tentrem ayem berkah dalam suka dan duka. Pemeneh kaken-kaken ninen-ninen sugih pari sugih meri ngono to. Iku ora berarti terus rukun, terus meneng, terus. Ayo sepi, Pak. Kudune no geger barang. Dirasani mbek anake, Pak Muni. Nek ana wong wedo ayu, matane sawang. Mesti kero. Jawab eh orang ulo, ah orang pau aku roh. Ya Allah, ya Allah, geng. Oh no, masih jadi masalah ni. Ini kan ini boleh nyambut kami apa? Nanti Pak duite, ya orang tak kawan. Ya orang, kau rasa gue duit? Paling gembut, kau. Nunggu nyekor duit tak angin, kena tak kono duit. Piye? Artu kuro kowe kon jaluk mak yo ditem. Perkara ngge. Ya itu. Pokoke muga-muga selamat, tapi selamat ini tidak berarti kita lepas dari masalah. Yo ono masalah ning selamat ngono lho. Mudeng ora. Ya kadang kudu utang ning iso nyaur, ana masalah ning iso ngrampungi itu alhamdulillah. Sing ngono iku urip ning donya aja golek sing model-model. Lah kok enten tiyang niku sugih mrampung. Lah kowe gek ora weruh ning TV entes ana wong sing dicekel. Dirangket iku gara-gara rugi sing negara 271 triliun iki. Nah, mending kowe to ora ndek apa-apa ning ora dirangkep mek polisi. Bebas kowe ning ora ndek duwit. Ora iso tuku apa-apa. Nah, sebab dhewe ora penake. Nah, ning dunya pengen penak sesuk ning swarga wae. Allahumma. Sing ngene yo wonten sing gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki mboten ditanggung mboten kathah bojo pancen pun pekatan. Ya sing golek kok mboten ate. Pak. Tapi kula niki. Aku ndak bingung dah. Ayo. Angger ana wong liwat ditari ra ya. Aku sedih aku nek mbok sing sepele-sepele ngono diurusi dhewe lah. Aku ndongake muga-muga untuk ngapura ngono wae. Allahumma. Ngono maneh. Nun anu Pak Yenun berkah anak kula niku. Ngaos Quran kesanipun gampil apal. Ini yo nek umpamane rada ora nyantolan niku yo sing sregep. Dadi aja-aja ngono wong itu kanggo neter kesungguhan hati temenan tuh rale kepingin ngono. Dadi ora semang mutus golek cara golek ego bisa iso ngaji Quran seminggu apal 30 juz.
angel pak sing iso jus 30 iso wasam siwa duha kuwi ngendetekan kulak nas 30 jus diwale seminggu untuk jus 30 jus sama wilu dul. Iki piye diteruske ora ngerti. Rasane kok sedih terus ya begitu. Mulane nek wong-wong sing seneng-seneng ki aneh wegah ngaji mriki niku. Wong sami iki ora ana sing dadi anggota DPR iki. Urip wis seneng kok. Sing ora iki sing nyalon sing rada aku teh ora dadi. Pinginane ana sing mara mriki, nyalon DPR. Kurang sithik ini. Hitungane niku kurang sithik. Pripun Pak Yai kesanipun kula mangke saged katut. Aduh, mumet dar kula. Aku iku ora KPU, ora bawah kondang. Piye to iki? Aku dhewe ya wong sedhe. Iki kumpulane wong rekoso iki. Ya Allah, kula nyuwun kersane berkah istiqomah panjang umur sekabeng ibadah. Ina ringan khusnul khotimah. Amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'min. Lalu ingin milengke ngawasi Bibseh ni, sing duwe rombongan selawat ni, selawat tangginya sini tu. Orang itu harus berdoa, karena dengan doa itu Allah akan memberikan, akan mengijabah kita. Intinya dalil Quran, dalil Quran ni ku. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tetapi doa itu harus disertai dengan takwa. Ayat Al-Quran menyatakan bahwa orang yang bertakwa akan diberikan solusi, jalan keluar. Sing dadi masalah ngeten, aku ngono nyati tapi ora langsung adoh, Pak. Sing dadi masalah niku awake dhewe kula-kula ngeten niki ora ana sing nuntut. Biyen sahabat dituntun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku khuluquhul Qur'an, akhlaknya Al-Qur'an. Sehingga kita ketika Kanjeng Nabi niku ngendikake Al-Qur'an iso kaya Kanjeng Nabi iku. Lah sak niki. Sing dugi ngeten iki wong boten gadah, Pak. Sementara sing ngaji ku kiyaine sugih. Mosok kiye sugih ngabar iki. Do sabar ya. Lah kowe kok juga dhewe. Piye lek arep manut iki carane piye? Delok kaya ustaz-ustaz ini TV. Ana sing gawe omah regane 150 miliar, tumpakane mliwuner kaya ngono. Ruangan tamu klosete mawon karo mae sampean larang klosete, Pak. Masyaallah. Shower niku, shower niku ngerti mboten? Shower niku sing rupane kaya ndas telu. Niku regane 50 juta. Ya Allah. Kena gue ngragati bodho wong sak RT, Pak. 50 juta. Kuwi ora dienggo, Pak. Wong ki pameran itu. Wong saiki iki masalahe ora kok ora paham, tapi ora ana contone.
contohnya ini biji konkretnya gimana itu ini yang angel ini oke saya juga betah ngeleh bisa undangan ngaji rono kobar beduk yang kono asan kono mangan terus mulanya aku lemu koyong ini ya kira-kira tenang. Ya Allah, beda nih Kanjeng Nabi ini. Kanjeng Nabi ini ku dawuh tentang Sayyidah Aisyah. Aisyah, ku ya janulak wong janu. Wehono senajan wong duwemu seligar kurma, walau bisik kitab roh. Kanjeng Nabi ini anak-anak yatim kemati, Pak. Kanjeng Nabi ini rondo-rondo tua, dikintuni mereka wis orang jaga ke anak orang bojone wis ora ono kuwe rondo nom Pak kebrutuk ngene iki wis ana iki wis ora ono contone niku wong niku genah mek ora niku disawang kelakuane kok Pak mboten cangkeme Pak nek cangkeme iso dadi wong pinter Pak dalil rono dalil maca kitab nganti atusan ben sasine wis kitab apa kiai sapa syekh sapa kenal kabeh niku ora penting Pak sing penting kelakuane iku nek ana wong ora duwe mandrek wei kuwi zaman saya ini orang ini pengen negara ini aman ini lapo. Ya, yang penting gua selamat. Tapi masalahnya sampean jalan, tadi mati ganti nabi, tadi orang rekoso. Oh no, yang perkara ini kok kuntah ganti iki rampung ganti menara tuh ini, alhamdulillah. Es. Rasa bingung, sesuk derek Kanjeng Nabi ning su. Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Ra'uf, Ya Rahim. Ya Allah, yuwun selamat kula niki. Dan suwargo kulo derek Kanjeng Nabi. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Ra'uf, Ya Rahim. Ya Allah, nyuwun sehat panjang umur. Kula nyuwun wilujeng ten alam kubur. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Ra'uf, Ya Rahim. Ya Allah, nyuwun berkah istiqomah. Kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Ra'uf, Ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun kesang mulyo. Kula nyuwun benjang manggenten suwarga. Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Ra'uf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya wis nek ora iso ndonga werna ndonga niku mawon gandengi mung
muka-muka benar Lailatul Qadar. Allahumma jadi mengimingi dunia guna malah lali kabeh be akhirat. Ya sekadang kalane memang nek cara Mbah Zahid, Mbah kula Mbah Zahid. Uang kuwi nomor siji sabar. Wong sabar iku dadi bejane, dadi wis wong sabar iku bakale dadi wong bejo. Urip penak ya dadi bejane, urip sing rekoso ya dadi bejane. Allahumma Mbah Zahid niku kesuwur mboten nate duka. Sampai mbek santri bebasa. Jaman semanten Mbah Zahid niku mondok teng ngersanipun Mbah Kiai Zainuddin Nganjuk Jawa Timur. Sareng kalih Kang Mase namine Mbah Kiri Mbah Kiai. Cuman Mbah Sirat, Mbah Siratuddin. Mbah Sirat. Niku mondok niki tak buka mon. Jaman niku Mbah Sirat dipondokke Mbah Hadi ten Nganjuk. Ngersanipun Mbah Kiai Zainuddin. Mbah Zahid niku malah dirapekke ning mboten dados. Badan ngaten Mbah Zahid ganti kula yo kakang mondok omos aku rabi. Aku beneran ae gak dadi. Aku main usul kakang ning pondok melampah awit stasiun Meranggen niku ngandek tekan Nganjuk. Mbah Zahid niku teng pondok dikenal wong sing paling sabar sak pondok. Niku sareng kali panjenenganipun Mbah Kiai Jazuli bin Usman Plosok. Mbah Kiai Jazuli niku ramane Gusmi. Niku sareng sak kamar kali Mbah Zahid. Ngantek ning pondok niku diparabi wali. Neng undang Mbah Zahid niku, Wali Zahid. Zaman semanten Mbah Pak Nadib, Kiai Nadib niku zaman sik mondok ning Lirboyo nate sowan tabarukan dengersanipun Mbah Jazuli. Didangu anak Arendio dalam Semarang, Mbah. Oh, Semarang. Semarang, Semarang. Anu yo gone Wali Zahid ya. Jadi kebetulan zaman ning pondok niku terkenal ora tau nesu. Niku Mbah Zahid. Nganti Mbah Zahid sepuh niku mboten nate duka. Mbah Zahid niku bendak jam sekawan dalu pun cucuk geni. Ngertos cucuk geni. Zaman iki tak mboten nate kudereng enten kompor. Cucuk geni, godhog wedang, damel kopi, nopo teh, dan sing make nek pun dados, dados teh nopo kopi, secangkir nopo segelas, kali nyamian nopo, make nembing gugah karo Mbah Nyai, Mbah Aminah. Min, iki wedange wis mateng. Tani. Banyak itu bungu, ada ngombe witan, ada riye priye, pergi nengkolah. Ini ku Mbah Zahid. Ku indah isau ya, no? Lembahnya Yamin ini ku, Mbahnya Aminah ini ku, kula menangi kok. Nun sewu amit-amit, Mbahnya Yaminah niku rada galak. Kula niku wonten tamu. Lah, kula rupane wonten tamu tengene Mbah Zahid. Kok Mbah Zahid teng lebet kamare, lajeng Mbah Nyai niku teng pawon.
Kula minangka dadi putune. Kula niku kalih pelajar niku, Mbah-mbah Amin utamu, Mbah-mbah Amin. Kula saurane pripun? Mbah Amin rumangsamu aku mbane sapa ngono. Dadi nek ngundang aja Mbah Amin niku tangga utawa kanca. Kudune ya Mbah bae ngono. Contohnya kalau anak sampean ngundang Rohmat, sampean jenis Rohmat. Anak sampean ngundang Pak Pak Rohmat, nesu niku, niku talami niku, niku ngalami niku galau. Neng Mbah Zaid betul nanti tu kau. Top sabar ya Allah, keluar esan itu. Masya Allah, masya Allah. Mbah Zahid niku gerah 8 tahun. Mboten soconipun, mboten semerep. Dan tiap hari hanya sare mawon tenggene teng dipan. Kula sering dijak kali simbok niku mijeti Mbah Zahid niku Mbah Simbok niku. Sopo? Kula fi'ah, Pak. Niku Mbah Zahid niku nek sari niku jangkep sarungan ngangge ageman piyama serbanan niku sari niku. Dadi mapan sari posisi niku ngoten niku. Wis jangkep 8 tahun, Pak. Ora tau gersah. Pada saat terakhir Mbah Zahid kabundut kadinten wektal ba'dal asar. Niku sing nenggani sami gondo mambu wangi serbet ngene wangi mboten dangu lajeng Mbah Zahid ketinggal sampun sedo Allah yarham mugi sedaya pikantuk berkah iki Allahumma amin insyaallah. Sama astu yang kamu hormati mugi-mugi istoyo pinaringan lo kesang mulio Allahumma es sing penting niki iki ana rasa sambung ati monggo terutama sambung ati karo para piyantun saleh rasane nek nyebut Sunan Kalijaga niku cedhak kaya kenal-kenal lo. Dan nyebut Raden Rahmat Sunan Ampel rasanya hati ini kaya kenal-kenal lo mergo rasa hati ini sangka tresna nih. Ini pun kaya ngeten insya Allah berkah Allahumma amin. Kadang kala ini wong jejer tenggo baru wong soleh. Malah kadang anak wong soleh. Tapi hati ini mboten sakit ngeten. Nggih mboten wonten labete Pak. Pengiran paling bejo muryon dunyo akhirat Allahumma matur nuwun sedaya ilajeng assalamualaikum.